Ketemu kudu salaman sih. Alhamdulillah pripun Pak Wartose sehat Pak? Alhamdulillah sehat. Jenengan? Alhamdulillah pikantuk barokah panjenengan kula sehat. Nggih, nggih. Matur nuwun matur. Pun kula kali panjenengan Mas Nanda wajib ngaturake panuwun dumateng PG Rejo Agung Baru ing atase mangsa udan kados mekaten kersa nimbali kula kali panjenengan. Alhamdulillah, pokoke kula nderek ndedonga mugi-mugi sami seger waras, sami sehat sedaya. Nggih, selamat jenengan panjenengan kalian kula. Seger waras nggih Mas. Mergo wong urip sing bakune awake kudu waras dhisik. Lah leres niku. Nggih to. Pokoke kudu sehat, kersane kepanggih terus berbahagia semuanya. Ojo kalah semangate karo keluarga besar PG Rejo. Lho nggih kula tetep semangat. Napa rukun kompak menggunakan gaman panunggal selalu bersalam-salaman. Bila saking menika sudah ditutup. Ora kasil salaman mbek kono ya mbek Watu Azarawat to. Kok kaya Watu Azarawat iku pripun to, Pak? Salaman kono angele kaya nemoni malaikat Israfil. Salaman ambek iki malah ambune. Ambune piye? Lenga putih. Mosok lenga putih. Ya rum jenengan iki kudune salaman kalian panjenenganipun Pak Cahyo mergo nderekke Pak Cahyo. Ngoten lho. Dalang mudale pamulang. Lah, ngoten. Sampeyan iki ada Rembang lho, Pak. Lho, niki ditimbali wonten Medion, wonten PG Rejo Agung. Baru nggih lah ngoten nggih Pak Cahyo. Mulane awake dhewe sampeyan iki kudune ngetokke napa kabisane ngoten lho. Aku iki yo mbuh ya. Wong-wong iki sing do mirsani kabeh iki penonton-penonton ket komburi iki mau jebul do ora pangkling aku. Ora pangkling? Berarti wis apal karo jenengan. Apal iki mau ana sing ngendikan sak rombongan blok ngisor kono kuwi. Mriku nyuwun foto. Iki Om Jolang sing biyen nggih dadi film sinetron Kian Santang ngene. Kok dadi film Kian Santang lho? Oh, biyen yo ganteng kok le. Lah sampean biyen ganteng. Lah iki saiki kok dadi ora bagus kok dadi elek ngene. Acara tahun baru kebledosan mercon iki kaya ngene iki. Kebledosan mercon iki kok iso. Sing penting bersyukur malam hari ini iso hadir nggone PG Rejo Agung. Betul sekali. Pripun Mas Jolang perasaan jenengan sasampunipun saged mirsani kawontenan tutup giling PG Rejo Agung? Alhamdulillah nggih melok seneng dulur-dulur sedaya ketok leh do manis-manis Pak. Kok saged ngoten iki gara-gara kan manggone ning gone PG Rejo Agung Baru. Dibengi ning gone bakul rokok iki ning bakul gula aku ngantek melok muni angel kabeh. Sing mirsani tumpuk ngantek sing cilik-cilik digendong. Ngantek sing gedhe-gedhe kok ora ketok ngantek nggawa ancik-ancik mau. Lah gara-gara sapa dik niken. Bah, karo aku nek karo sinden-sinden nom wis ora patek saleh. Lah kira-kira sampean tak tangleti umpamane sinden sak menten iki jenengan sing dipilih sing pundi jajal? Aku ya jelas milih sing pinggir dhewe karo biringan tebu. Lah kok iso milih sing pinggir dhewe nek sing enom akeh lho, Pak. Akeh sing pinggir dhewe nek jenengan dipelengak ngene iki iso kaya lori sing adahi tebu. Yo sampean kok langsung kewes gandos pantes. Lah iya. Nek sing nom-nom iki cara tebu wayahe ngekeki pupuk urung wayahe panen. Lah nek sing iki wis wayahe ngemah-ngemah. Walah.
Jenengan ampun nyepelekke. Pripun ta niku sing pinggir njaba dhewe niku Mbak Lia Sundari. Niku nuwun sewu nggih swara. Wah, sak riyen iki pedhot kabeh. Kaya melih bab tembang-tembang klasik niku sampun mumpuni. Mbak Sundari niku pedhot kabeh nggih. Nggih, leres. Oh, alah. Jare bojone jenengan ya sinden Mas Dulang. Nggih, riyen sinden, Pak. Ya, pas nembang napa nika saniki pun mboten nate nyinden. Lho, sebabe? Ha nyindene ning gone panasan ora manterop sambil bledek. Ning nuwun sewu Pak Cahyo. Pripun? Garwane Pak Julang niki. Wah, niku napa kapan medal-medal metu-metu ngoten niku? Aja kandhake kok. Ora masalah. Oh, Bukesi ini meneng Bukesi Pak anu garwane ngimpi wae muring-muring kok. Nek kan sampean kedah nulas kalian panjenengan Pak Cahyo. Iso romantis, iso harmonis kalian kang garwa. Lho, niki mboten kalah lho Pak Julang niki Pak Cahyo. Kali garwane nggih serasi. Wonten supermarket, wonten pasar niki digandeng terus niki. Wah, jan romantis luar biasa. Maksudnya gandeng terus niku sampean nggih romantis kados Pak Cahyo ngoten. Kayak ra romantis. Lah, kok Kene terus kene tak tolong jukuki sembarang ae. Lah nek Bukesi kan wis pengalaman ning supermarket swalayan dan lain-lain. Barang bojoku sini lho. Lah dagelan rondo kondang. Di bojo ning swalayan purik nganti satpam domoro we. Jebule golek laos. ya di supermarket kok golek laos komplit golek laos ra ono. Sampeyan kok iso ngono lho. Lah mulane ilmu pengetahuan itu perlu dipelajari. Lah, apa meneh karo PG Rejo Agung ini sudah berdiri sejak tahun 1894. Mbak Siden urung ana pabrik kene wis ana. Sampeyan yo urung lahir ya. Lho alah aku yo isine pucuke pelem. Mulane bengi iki awake dhewe iso kenalan karo Bukesi sak kanca. Lah nggih, nggih. Lah iya iki ketingale yo wah piyaine langsung ning jebule makme aki. Kok mangkok 200 iku ning awak sinden iso kothok kabeh. Sindene Pak Cahyo niki lho Mas. Yo Pak Surya niki cantik-cantik Mas yo sepuh. Ning cantik-cantik. Lho, sing ndi sing sepuh? Ora enek iki nom kabeh. Ora enek nom kabeh. Loro iku yo nom apa tuwa, Pak? Isih nom mripatmu rusak. Lah piye? Ngene kok ayu-ayu sing kandha kuwi sapa? Lho sindene Pak Cahyo iki ayu-ayu lho. Ampun ngoten. Ayu-ayu ra pas ning panggung lenggah terus disorot lampu. Lah mau ning transit ke roh dhewe dasere teng klewer. Ampe salin aku ngantek pangkling lho. Bareng gek metu kaya widodari. Yo, iku keistimewaane wanita-wanita nek kadung ngadi salira ngadi busana lho. Wong wedok iki anggere sansaya rapet kualitase apik regane larang. Walah tenang ya, Pak. Tanggoku kae gak gelem rokan selawe sambil kae. Tanggo lagi. Sik jenengan tanggane dilokne, bojone dinyek. Kan mau sing dilem kok Bukesi. Upamane Mas Dulang jenengan duwe garwa kaya Bukesi kira-kira piye? Lah, piye jajal? Umpamane ndek garwa kaya Bukesi ngono piye jajal? Ketoke ra mungkin. Sing jenenge upama iki piye to? Nun sewu lho Pak, kula nek bojo ayu sirian. Lho nek aneh men. Aku lho cemburunan kok nek aku bento. Wong besting wedok ki ayu sing lanang lho ngerti. Aku nate ke ndek bojo ayu pisan ke Cina ya. Cina. Lah tuntunan kok ning di nggon ape resepsi gandengan kula di. Lho niku tunggale Mbak ngoten iki. Darah iki ora seimbang. Dadi garwane jenengan sing pisanan Cina. Sing setunggal niki, Pak. Napa garwane sing nomor kalih niki nuwun sewu nggih sami mrongose. Sami mrongose kados Istri yang kedua. Istri yang kedua sami mrongose. Tapi iso ngono piye? Lho nggih nek bobok berdua niku mboten saged rukun, malah padu niku pripun? Kalih bojone sing keloro niki to. Iya. Nek bobok niku malah padu. Mboten perkarane apa wong jenenge wong kekeluargaan iki lak hubungane karo kerukunan kok malah tukaran. Lah ya kok iso tukaran iki piye maksude kok? Wong loro kok tukaran iki lho. Ceritane sepele lho Pak. Sepele piye? Gek turu kok roro ambekane kula niku sesep. Sesek bareng moto melek niku jebule depan-depan padha mangape lho, Pak. Yo oyo-oyoan angin. Angin. Aku yo sesek dekne yo sesek. Ning alhamdulillah wong tanggapan rada rame saiki untune tak kei pager.
Untune diparingi pakai begel. Kok begel iku piye to? Sing diuntu iki lho. Namane iku behel. Ya behel-behel sing rego larang, sing transparan regane 16.700.000. Walah. Hati-hati lho Bu, iki kok nek rusak ora tau sikatan saiki mah tomat tukul lombok. Mangkemi kaya pot ngono. Kalau tomat tukul lombok tukul iki. Akhire bojoku warisan apa meneh saiki duwe anggota anyar. Anggotane napa? Bang Mekar. Isin karo kancane saiki waluh. Piye Pak piye? Aku isin lho Mas. Aku isin. Isine Dan iki begele iki lho tak coplokno. Tak copot. Heeh. Ning Surabaya ra ngatasi. Surabaya ora ngatasi. Jakarta ra ngatasi. Jakarta ya ora ngatasi. Sagone Singapura. Wih, dagelan kaya barangan ngene kok iso. Ya wong Singapura. Rai nomor 2, Mas sing penting iki kayane. Waduh. Leleng tenan iki. Gowo ning Singapura. Gone Singapura. Arep nyepot Dokter telepon kula. Gandeng sampun kadung niki kantil ndak bisa dicelepas. Kok pas kadung kantil iku Maksudnya gak bisa dicoplok kadung nemplek gitu. Udah nempel Gak bisa dilepas ini gimana Mas Jolang. Aku pas HP manggung, aku sibuk langsung tak wangsuli. Pun dicopot sandase aku. Gak mari repot. Mulane wong wedok itu apa anane? Nah, Gusti Allah menciptakan wujud makhluk yang bernama manusia itu sebaik-baiknya. Kaya bengi iki awake dhewe kudu sinau karo pikir Rejo Agung. Lah pripun? Tak napa, Mas? Di antara rezeki kita ada hak-hak orang lain termasuk begini ki nyenengno kiwa tengen seluruh karyawan untuk berbagi dan bersyukur. Tepuk tangan untuk pikir Agung. Ngene iki nek cara bocah-bocah yoga sinden dagelan kondangan kaya apa nek ora ono sing nanggap ngowong. Ngawah tenan ya. Kaya lori lana tebune ku lho runtung-runtung ning ngono nganggo. Mulane bersyukur berbagi rezeki. Jenenge sedekah ora kudu duit, ora kudu bondo. Nyenengke rasa kaya bengi iki ya sedekah. Sedekah rasa dono rasa. Apa meneh nyawang sinden-sinden iki. Piye wis ora gua belas iki lho. Iki nek cara tebune sing siap panen. Warnanya sudah kekuning keemasan. Kuning keemasan. Lah sing niki sing Niki tebu sing dipanen urung wayahe diumbarke kok emane man wayahe ngetut ngene iki. ngetut. Kok wasih ngetut iki lho. Kok sampean. Lah ngetut nuwun sewu nak Pak Cahyo terus kula ngoten nggih Pak. Penak ngetut lah nak sing untune mlamas nyetan umpamane ngetut piye? Lah Mas kok ganteng karo elek iki nek bojone wong sing dienggo yo gak laine wae ya. Lho lah. Sampeyan aja tahu lho. Apa? Bersani sedaya ulur-ulur lho Pak. Lho saru piye to? Lho, lah kok sing dienggo ora raine kok iki? Lah iya, kok nek ganteng elek iki padha elek dadi bojone sing dienggo iki gak raine. Lah apa? Apa meneh karo lah. Grupe Pak Cahyo ku tadi ki bingungke. Kok bingungke napa bab napa jajal? Aku mau rene ngantek balik ping 3. Lah terus Mun saya Pak iki dalange iki Pak Yoyo. Mboten Pak Cahyo pun tadi balik metu. Terus Telepon Pak Samsul, Pak pripun to sarepe kok teng mriku dalange Pak Cahyo pun tadi wong jenengan ngaturi pirsa iki Pak Yoyo. Iki jane ya Yoyo apa Cahyo pun tadi. Mergo nuwun sewu, kula niki yen KTP Cahyo Kuntadi ning akrabe. Wiwit cilik niku undangan kula niku Yoyo. Yoyo yuyuke Kesi ngoten niku. Kene iki lho, sok nak awakmu dianak jenakno sing jenenge loro. sing jenenge lho Ya dadi nek mek utangan glibet iki gampang. Sok akeh mumet. kok sultanan Piye? Nama peminjam Cahyo Kuntadi barang ditagih tanggane iki dalem Pak Cahyo mboten iki dalem Yoyo. Asing nagih melok mumet ngono. Awake dhewe iki tanpa guna. Awake dhewe iki wis nek ora disandingi sinden-sinden ku wong nyawang aku kaya Rugrahono. Sampeyan kula beleni kanca. Niki enten Waranggana Madangkara sing made in kelahiran saking Madiun Laladan Kule Pilang Kenceng ingkang nembe kemawon menika mudhun mesin. Mbak Dian Munasira. Ayo. Wah, Cublak suweng men berdiri duit sik. Yuk, dadah. Mbak Dian sing pundi niki?
dalu Mbak Dian. Sugeng dalu Pak Dolar. Nun sewu mak jange ngendikan nembe turun mesin nggih. Nggih. Wah, aku wingi ngeterke tonggoku to Le. Bojone meteng tak terke ning rumah sakit USG iki bareng ngerti hasilnya manggeblak lanang. Lah piye napa? Ah ning gone TV hasil USG ku gambare bayi rambut tok, Mbak. Mosok wis ngono iya. Lho petugas iki petugas. Kleru lek USG kleru kuwi. Boten kleru ngoten. Petugas piye? Kleru apa piye? USG iki kleru. Lho ning gone TV kok gambare rambut tok terus gek lambene iki muncul ora mungkin to Le. Lho petugas iki piye? Aku muring-muring karo petugasé pripun iki hasilé kok ngeten. Jebule petugasé lagi magang. Kamerane kurang menduwur. Ora apa to. Yo Petugas iki urung pinter. berarti petugas magang kamerane kurang mendur. Barang mendur lagi kotak ini janenya laki-laki. Sehat. Aku ya wis alhamdulillah anakmu wong lho gak rambut tok. Barang ngono ku doktere apa petugasé apa sing menjelaskan kesehatan. Iku yo isih magang muni ngene. Nun sewu bayine sehat to, Mbak? Sehat. Nun sewu tapi matane dewi-dewi muni ngono. Ha motone awor nglumpuk ngene iki yo. iya motor-motor dhewe-dhewe. Semua itu harus disyukuri. Ya. Kula niku ndek ini nggih pas sajeng lahiran niku di USG to. Oh nggih. Niku napa sirahe bayike niku wonten untuke. Oh, ala-ala nggone bapake kakean. Ngene bapake kakean ku piye? Ngono lho. Ngantek nglumpuk ning kene iki. Lah kan iki yo padha ae. Mosok wong ngantek nuntuk barang. Nggih wonten untuke ya. Lho ala-ala mulane bapak. Kuwi anu ketubang kuwi. Nah, Banyak ketubang. Tuban apa Lamongan to, Pak? Banyu ketubang kok Lamongan iki lho. Oh nggih. terus ajeng lahiran niku lho, ben kula ngrasakne ngenteni buka 50 niku ora buka-buka iki, Pak. Sindan iki. Aku yo ngantek gumem pintu gerbang kok ngantek 50 iki. Lah iku bentuke terus nganti piye yo? Kaya modane kaya wah, iki kok wae. Makau. Parang lagi kata-kata wah. Lah iku lek lagi monggo mbak pun buka papat, monggo mbak pun buka 6. Lah nek ngono ra sing ngitungi ra tenggo kabeh. Dirul papat nembe 40 mbak, dirul papat 5 mbak. Ora pegel. Itu waduh jenengan belajarlah tentang ilmu kedokteran. Nggih, soalnya kula dikekrek niku lho mboten lewat dalan. Nggih, tenge dikekrek. Operasi sesar. Piye, Pak? Sesar. Nggih, nun sewu jenengan iki lak disesar to. Jenengan pun priksa melih mboten? Sampun. Dik aku maca ning TikTok ya ana lho, bar disesar jaite kerapeten. Terus malah HP pipis angel kabeh. Lho, disesar niku wetenge sing dijahit mboten sing wetenge. Lah barine muntir terus maro rene terus. Lah kok iso iki piye? Apa nek bayi piknik ora? Kira-kira sampean biyen lahir iki kira-kira disesar apa? Lancar. Lah biyen urung usum urung dokter urung usum puskesmas kok le. Ya terus. Begitu ngarani wong dalane elek, mak iku digendong bapak karo aku ceblok ning kebunan ngene iki. Koetan. Bagian gandeng jenengan wis magister seni ucapkan selamat sukses untuk Pikir Jagung. Iki yang Madiun. Ayo. Nggih. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Imam, Pak Imam, Bu Fatimah, Bu Fatimah, Mbak aku mau sing ngajar awat Sumirah. Mbak Sumirah nggih. Selamat sukses kagem tutup giling Rejo Agung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya, Pak? Iya. Ya. Ini kira tahun pisan buka dan tutup gilingan. Ya, nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahya lagi, Amin. tutup giling ya nanggap lagi, biar sukses buka dan tutupnya. Aku gak kondo amin. Lah dene ora Lah muni Pak Cahyo tok aku rambut saking. Mungkin jenengan usul Pak Cahya. Ora. Lagi enten pamundhut. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, mumpung enek Pak Bak wis teko iki. Saking mbahno kulit Petung Rejo Muntara Nabi Magetan. Ngersakaken gending utawi lagu sambung wanci dalu katresnan sejati nggih wau sampun. Rondo kempling kagem penonton sedaya kemawon nggih. Ya coba diaturake iki sambung wanci dalu. Nah,
Lah gandeng nuwun sewu ki lak pelawake kalih. Nggih. Sik ketoke kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Chandra Mulya pisan, Mbak. Ayo Chandra. Salah iki. Kemeruh kowe ora. Kemeruh. Lah, aku seneng sing ngono kuwi nganti ngimpi-ngimpi kok, Pak. Iya. Ah, sinden loro kabeh mesin malah. Nun sewu, piyai loro nun sewu. Piye, Pak? Pun kemi ta. Nggih. Cek. Jenengan kok pirsa nek kula ngemiki? Lah kula dhewe nggih tau di bojo ayu tur model ngene iki. Oh, ngoten to. Nggih kula ngemiki kalih. Kalih sinten to, Mbak? Yo kalih anake to ya. Sing setunggal niku umure nembe 3 sasi. Lah sing setunggal umure 34. Jenengan iki sik, jenengan umur pira? Jenengan iki umur pira kok anak wis umur 34? Lah kan sing tak miki sapa? Lah sinten? Anakku. Anake umur 34 ya. Iya. Sing anak barep. Sing anak barep, sing anak nomor loro. Oh, anak imbarep umur 30. Oh, bapake. Hati-hati lho, Lah Mbak. hati-hati. Ya le wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Lah kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa doktere jare mendem mbako. Kok mendem bako? Lah gara-gara apa? Lambo ibu terjuntal dokter kok bisa kejadian seperti ini, Bu. Kemarin tuh habis bapaknya langsung takmini anaknya. Oh ngintan lho. Mbok itu kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyen dipunaturaken. Nah, Sambung mandi dalu Mbak Dian nggih, Mbak. nah suarane apik, piyaine ayu, bojone wong. Merapas kowe. Oh, oper Mbak Chandra Mulya. Aja kalahno. Kudu sing apik ya, Sing Mas. apik dipirsani piyai sakmene kae. Iki rek aku bojomu ya. Lah aja nek rek kae tenan ngono wis ah. Ma, aku bojo nek kaya ngene. Kaya apa? Lah piye nek bojo kaya ngene nek salat ngono salat barengan. Lah malah aku arep muni amin kono randang rukuk-rukuk ya to. Lah kenapa? Lah untune kecantol ning gone sajadah. Tur yo ora pantes mamane digandeng-gandeng ora pantes. Mboten pantes. Mbak ini kan pantes. Aku yo rada. Rada apa? Rada member ngono kuwi. Jajal lah kaya ngono kuwi jajal. Nggih, dengan piye? Ngeten iki lek sing mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten mriki to. Jenengan tak ngerti. Bapak Ibu, kula kalih rek dolang niki cocok napa mboten? Mboten. Alah terus sing muni atine elek. Yen kanggoku cocok jenengan karo Mbak Diajeng cocok. Cocok ya. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya komorate, sing kakung kaya komodo. Sing penting dihilati niku. Iya Mbak Chandra, iya. Sing apik. Pipine halus sing ngene. Aku kok keri dhewe to rumangsaku. Terae pertama keri susu. Malah ora. Giwangmu kok cemlorot to nek giwang. Iki jenenge bros ya, Mas. Bros ra iki. Lha kok saya mengisor? Aku iki kero kok no. Amin. Ora apa-apa. Bros kok iso meli-meli. Ya ta matane. Ya. Kero no. Ya terusan nek kira.
ganti liyane. Kok kleru tak kira pasoyane kurang munggah iki. Leres jenengan, Mbak, leres jenengan buat cocok. Lah iya toh, Mas. Aku arep buat batang melu. Kok sik sia-sia kok ngene kok batang. Lah kaya paling ora ya kaya apa ngono kok. Wong iki wis ngerti aku nek aku biyen iki sing dadi kian santang. kok ngono meneh. Kaya kan iki siap sopan. Ah, lagi ya. Kalah rai nek ora usaha ngene iki ya. Sumpah. Piye. Seneng omah apik iki. Alah modelmu. Tenang kok. Kok lek ning omah jare apik kono, lek ning kene apik aku, ya toh? Aku wedi kono kok nduk, aku melu omahe kono. Mesti nek mesti Saya nunut. Ayo. Tenang. Ayo to sambung rasa. Ayo. Nanging wanci kene ya. Ya. Iki mau bermangan opo? Apa to? Wis sebenarnya bermangan opo? Aku bar mangan sembarang iki mau disuguhi godhong pelembarang kowe. Lah ya lho ya kaya pedes. Wes, ayo ya nak. Plek. Wes, plek. Ah, ngene kok tak ibu 50 ya. Ayune kaya ngono sampai 50 iki lho, sampean iki lho kok iso. Ah, kowe wani ya ngono ya ora. Ora wani to, Mas? Aku ya wani, Mbak. Ya coba. Ayo. Oh, empuk. Rasane kaya apa ya? Rasane kaya apa? Malah Empuk ya. Nah, wae. Lah iya ngono kok awake metekol kaya ngene. ngono kok gayane. Lah iya. Lah pengapesanku dilunggui. Lah ya kok. Kok pengapesan dilunggui? Kono empuk lah kene atos. Lah ya to lagi dinggo watuke ya mencolot. Ya. Nah. Ya nah. Ngerti dhewe. Nono ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Mbak Dian Munasira. Yo. Mbak Sira. Gambarmu uga
Yoga-yoga kanca-kanca kompak tenan. Wah, ini transit yo komplit. Ana soto, ana kerupuk. Wah, nggih. Panjenengan sampun dados ciri khasipun panitia Pegi Rejo Agung nggih pun nyugata dumateng seniman menika luar biasa. Nggih. Jo sanget ngoten. Nggih. Piye maneh entek sing iso urip bareng Mas. Kok iso? Dadi belengko nek jenengan ajeng konturan sarapan. Ya ini bijaksana kaya ngono. Memikirkan sampai sedetail itu. Wah, itu payung-payung disiapke. Nggih napa? Itu payungan. Nggih. Ya, selesai. Mendah boyo Matur sembah nuwun. Sudah tidak diragukan lagi.